Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu al-ujbu binasabil umara. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku al-ujbu ujub banggaaken binasabil umarai kelawan nasabe para pemimpin wa a'wanihim lan pira-pira pejabate umara duna nasabil ilmi ora nasab ilmu wa dini lan agama. Wa hada utawi iki ujub binasabil umara iku ghayatul jahli katok kudune. Nomor gangsal nek kala wingi ujub kelawan nasabe wong mulya, nasabe kiai, nasabe wali dan sebagainya. Sakniki ujub kelawan nasabe pejabat, nasabe pemimpin. Dados kadang-kadang kita niki bangga dadi anake wali kota, dadi anake menteri dan sebagainya, lan dadi anake pejabat-pejabat lintune. Wa hada ghayatul jahli, niki malah nemen bodhone. Sebab napa? Pemimpin lan pejabat-pejabat niki kata salah datang masyarakat. Mestinya dia malu menjadi anak seorang pejabat. Mboten malah bangga-bangga no. Wa ilahu utawi tambane iku ayyatafakkara yen to angen-angen mikir-mikir sapa wong fi mungkaratihim ing dalem pira-pira kemungkarane umara wa malan barang jarau kang berlaku apa utawa kang lakokaken sapa umara ala nasi ing atase manungsa minal mahdhurati saking pira-pira larangan. Fayashkuru maka syukur sapa wong Allah ing Allah an asamahu yen to wis ngreksa sapa Allah ing man min tabiatihim saking pira-pira pengikute umara. Tambah ya napa? Ujub kelawan dadi nasabe umara. Siji kudu iso mikir nek kapan diangen-angen mikir dateng kemungkaran-kemungkaran ingkang dialami dilakoni kali para umara terhadap rakyat. Bahkan mboten anake barang sing kadang-kadang merasa takjub atau merasa ujub, bahkan pengikutnya itu kadang-kadang heran. Bupati, wali kota, bahkan presiden sekalipun itu kadang-kadang kan ya butuh kita untuk menjadi pemimpin. Kadang-kadang ngerangkul kita. Nek ngomong enak jalur dipilih, sangat membutuhkan kita. Tapi begitu dadi kadang-kadang mboten butuh datang kita. Bahkan berbuat sesuatu kezaliman terhadap masyarakat, terhadap kita. Berbuat jahat terhadap kita. Terus ajeng kita niki bangga-banggano wong sing kaya ngoten niki apa butuhe ngoten. Dadi kancane pejabat ngene kan kali-kali. Wong dadi anake pejabat mawon gak oleh bangga-banggano nek kapan awake dadi anake pejabat.
Berapa banyak kesalahan yang dilakukan oleh pejabat terhadap rakyatnya. Mestinya dia malu menjadi anaknya. Mestinya dia malu menjadi temannya pejabat. Mboten malah bangga. Saman bangga-bangga pejabatnya wis kena jaket oranye ngoten niku saman bangga. Ngoten. Nah, niki mikir-mikir. Mestinya alhamdulillah aku duduk atau aku didohno karo Gusti Allah dadi pejabat. Alhamdulillah aku bukan termasuk dari mereka. Niku angen-angene ngoten. Ujub kelawan senasab dengan umara. Bahkan dan ikhtiar kita niki harusnya lebih bersyukur dadi wong biasa, bahkan senasab dengan anjing sekalipun lebih mulia daripada kita senasab dengan pejabat. Nek kapan pejabat itu korup, pejabat niku menyimpang. As-sadisu utawi kang kaping 6 iku al-hujbu banggaaken bi kathratil adab minal aulad. Kelawan akeh wilangan minal auladi saking pira-pira anak wal khodami lan pelayan wal asyirati lan pergaulan wal aqaribi lan pira-pira kerabat kama qala kados ingkang dipun ucapaken kali tiyang kafir nahnu aktsaru ambalan wa aulada. Nomor 6 ujub kelawan akeh anak, ujub kelawan akeh khodam pelayan. Jadi rumangsa dheweke niki mulya mergo duwe anak akeh, duwe kanca akeh, dulure akeh. Jadi pergaulan lajeng keluarga, lajeng anak niki menjadi andalan sehingga piyambake bangga punya semua itu. Nah, niki mboten layak dibanggakan. Contohnya kados wong kafir niki nahnu aktsaru ambalan wa auladan. Allah nyantokno ngeten. Aku iki terus wong kafir luwe akeh kondone, luwe akeh anake. Nah, anehnya wong kafir ngomong ngoten niku rumangsa nek kapan awake niku disenengi karo Gusti Allah. Nek gak disenengi gak mungkin dikai anak sing akeh niku mboten mungkin. Dhewe rumangsa nek kapan dunyane akeh mencari dengan mudah. Itu dia mendapatkan anugerah yang besar dari Allah. Dia mendapatkan kasih sayang dari Allah. Liyane mboten niku rumangsane wong kafir. Mulane Kanjeng Nabi dipun perintah kali Allah kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Sampeyan omongi Kanjeng Nabi nek kapan pangeranku iku sing beber rizki lan sing nyempitaken rizki dhateng sinten mawon ingkang dipun kersakaken. Dadi anak nggih, dunya, keluarga, kabeh Gusti Allah sing maringi terhadap siapapun yang dikehendaki. Apakah mereka yang disenangi atau yang tidak disenangi, apakah mereka yang suka ibadah atau tidak suka ibadah, sakarepe Gusti Allah. Jadi mboten enten urusan nek kapan disenengi iku berarti disugihno, diakehno anake. Nek kapan gak duwe berarti gak disenengi karo Gusti Allah. Mboten enten urusan. Niki bangga-banggaaken kelawan akeh anak. Rasa niki tambane ya nek wong bangga. Wa ilajuhu ma dakannahu fil kibri. Sami kalih tambane wong nyumbungno anak niku, wong nyumbungno dunya niku. Wa huwa yatafakkara fi dhufi. Kita dikengken angen-angen.
Tambahnya ini. Dikongkon mikir-mikir fi fihi wa fihim. Kita ini lemah, mereka juga lemah. Makhluk semuanya sama-sama lemah. Wa anna kullahum ajzatun, kabeh lemah. Tidak ada kekuatan, tidak ada kekuasaan, la yamlikuna li anfusihim dharran wala naf'an. Sing kabeh manungsa niku mboten memiliki manfaat maupun madarat terhadap diri kita masing-masing. Tsumma kaifa yu'jibu wa hum sayfarikunahu idza mata. Ya apa sih anak-anak kita banggakan? Padahal mereka juga akan berpisah menjauh dari kita idza mata. Nek kapan kita mati. Ojo cacat kita mati. Wong kadang kita lara mawon, kadang-kadang mboten direken kalih anak. Oh, kadang-kadang mau nyito anak ini tak no anak. Anakku sing siji dari dokter. Wow, bangga. Anakku sing siji dari pejabat ini, pejabat itu, pegawai ini, pegawai itu. Dia bangga merasa punya anak-anak yang sukses. Nah, nek kapan dipikir layakkah kita membanggakan anak yang masing-masing dari kita niku lemah? Apa manfaatnya anak zaman kita? Nek kapan kita loro kadang-kadang ya moh ngramut, ya gak iso marasno. Malah kadang-kadang kita niki mboten direken kalih anak. Atau anak itu membutuhkan sesuatu terhadap kita tidak bisa membantu apa-apa. Idza mata, jajal nek kapan kita mati. Apa gelem anak niku ngewani? Mboten boleh. Wa dufina wahdah. Lajeng nek kapan mati, nek kapan lara mati men sampean tingali, sampean bayangan. Masih akeh duwe anak. Kabeh diperuntukkan digawe nambah karo sampean. Toh iso mek ngelok tok. Ya Allah, Bapak kure, ya Allah, Ibu kutek, wis ngoten tok. Gak bisa membantu apapun untuk menyembuhkan. Lajeng kita mati. Sagete mau nangis tok. Ngoten. Apakah bisa membantu untuk apa jenenge keselamatan kula jenengan dalam masalah suul khotimah atau husnul khotimah? Lajeng dipun tinggalaken kita dhewean ngene kuburan dhewe mulih kabeh. Dzalilan muhanan, dalam keadaan hina dan terhina. Mun ngene ku tok lakone. Jadi pertama piyambake namung saged melihat kula jenengan, lajeng nek kapan mati ya wis mek ngeter nang ngene kuburan terus dipendem tinggal pun. Apakah layak niku dibanggakan? Wa yusallimunahu ilal bala wal hayat wal aqarib. Yang baik langsung menyerahkan kula jenengan sedaya nek kapan pejah dateng kehancuran. Didekai kuburan mriku nggone cacing, nggone kelabang, ula, kalau jengking wala yughnuna anhu syai'an. Dia tidak memberikan manfaat apapun. Bahkan kita dilupakan. Mungkin sedina ditangisi, orang dina ditangisi, telung dina aja ditangisi ae. Peteng dina wis kata waras. 40 dina wis ilang dia. 100 dina blas ilang. 100 dina lali wis bening ben kemis gak ngoro wis ketumpul penggak. Kon gak tahu nang ngene kuburane bapakku sena, iya Pak. Bu apa Bu repot. Yang saat ini melupakan sampean kapan sampean mati, apakah sekarang sampean banggakan? Mboten layak.
Nggih, mboten layak dibangga-bangga. Wa yahrabuna minhu yaumal qiyamah niku tentunya. Lah ten dina kiamat besok napa malih piyambake padha rayu. Kita masing-masing tidak bisa memberikan manfaat satu sama lain. Kados dawuh Allah, yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Ingatlah pada hari di mana seseorang niku lari dari saudaranya, gak adik, gak cacak, gak anak, wa ummihi wa abihi, lari teko ibune, lari teko bapakne, lari teko bojone, wa bani lan lari teko anak-anak. Besok teng dina kiamat dhewe-dhewe wong niku. Ayo sing sampean banggakno saiki besok sampean celuk. Loh nak aku tuh ngono nek iso. Mboten saged. Ojo cacat nang ngene akhirat besok. Nang dunya niku. Nggih. Niki kathah sing mboten saged napa jenenge bantu kita. Ati mikire ta mriku. Iya. Aku bangga kelawan anak iki manfaate opo mangan. Wong gak iso ngekeki manfaat baik nang awake maupun orang lain. Fa kaifa yu'jibu biman yufariquka? Bagaimana mungkin seseorang itu bisa mengujubkan, bisa membanggakan dengan orang yang nanti akan berpisah? Fi asyaddi ahwalika, dalam kondisi yang sangat berat, yaitu pada hari kiamat. Wa yahrabu minka, dan dia lari untuk sampean saat sampean membutuhkan bantuan. Saat kita membutuhkan bantuan, kita minta bantuan, ternyata mereka juga minta bantuan. Dan ini kapan kaya ngoten lha apa diandal-andal. Jadi fokusnya niki kita tidak boleh mengandalkan makhluk, kita tidak boleh mengujubkan makhluk, kita harus napa nggih? Memfokuskan diri hanya Allah yang bisa ngurusi kita, yang bisa diandalkan hanya Allah, supaya menungso saged fokus 100% datang Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang niku kita niki seringkali berpikir tentang kesejahteraan anak, kesejahteraan keturunan. Sami kali kita. Katakanlah kita duwe tabungan, duwe tabungan. Duwe tabungan niku kae 50 juta. Alhamdulillah wau wonten sing tuku napa wau? 50 juta wau. Kita enggak ada duit tabungan 50 juta. 50 juta niku kita mikir. Nah, mikir untuk kesejahteraan anak-anak. Iki jange tak tukono iko, iki jange tak tukono iko, dan sebagainya, rencana-rencana kula jenengan. Kita melupakan amal kita masing-masing. Iya, oleh anak niku sejahtera bagus, usahanya berjalan bagus, tapi apakah kita selamat ketika menghadap kepada Allah? Lajeng anak sing kita tinggali apakah bisa membantu saat kita niku menghadap kepada Allah? Boten saged. Pada saat kita ngejer wonten ngarepe Gusti Allah, di sisi yang lain anak bersenang-senangan dengan harta yang kita tinggalkan. Napa bangga kita duwe sing kaya mboten layak dibanggakan. Nah, wa kaifa tattakilu ala man la yanfa'uka wa lan sani'ana man yamliku naf'aka wa darraka. Bagaimana mungkin sampean
memasrahkan atau tatakilun itu berserah diri terhadap orang yang tidak memberikan manfaat apapun, menyandarkan segala urusan terhadap orang yang tidak mampu menolong dirinya sendiri. Niki satu kebodohan. Sementara kita lupakan nikmatnya pangeran yang jelas-jelas bisa memberikan manfaat dan bahaya kepada kita. Oke, satu contoh, kita ini kadang disibukkan oleh urusan anak. Oke, pikiran kita terpusat pada anak-anak, sampai urusan sedekah, urusan zakat, urusan kurban, urusan macam-macam kita lupakan karena kita kumpulkan untuk kesejahteraan. Nah ini sering kula maksud. Sampai kadang-kadang ana wong takon ngeten. Gus, umpamane dhuwit iku ya dikumpulno, anak kan butuh pendidikan. Lah saiki tak tabungno anak itu. Anak tak tabungno sekian juta, sekian bulan, sampai pada akhirnya dia engko nek kapan menempuh pendidikan niku mboten kesulitan. Akhirnya engko nek kapan masa depannya dia pada saat dia kuliah, dia tidak kekurangan apapun. Nah, ketika kula jenengan sedaya berpikir tentang sesuatu yang belum tentu terjadi, belum terlewati dan belum dihadapi, itu sebuah ketakutan. Satu, nopo yakin anak niku mangke saged menikmati tinggalan sampeyan tenggene tabungan niku. Jangan-jangan mereka tidak mau sekolah, atau mungkin dia mati di tengah jalan. Terus tabungannya sapa sing njaluk? Ataukah kalau dia berhasil sampean puas di hadapan pangeran sampean sing ngekeki dunya niku, sementara sampean lupakan fakir miskin, anak yatim, wong sing membutuhkan harta itu sampean simpan untuk sesuatu yang belum jelas, hanya gara-gara ketakutan anaknya kecelakaan. Sementara kita tidak pernah takut kepada diri kita sendiri ketelarak besok wonten dina akhir. Kita niki mboten nate nguwatiraken awake niki, sing dikuwatiraken malah wong anak, bojo, tangga dan lain sebagainya niku orang lain di hadapan Allah. Akhirnya dadine wong medhit nggih ngoten niku. Monggo selalu berpikir terhadap orang lain. Akhirnya nek mboten medhit nggih kaya wak jebul niku. Kuwatir dunyane tadi fitnah, bolehne kate mati dikekno nang pondok. Wis enak aman. Nah, niku sing bangga karena anak. As-sabi'u utawi kang kaping 7 iku al-ujbu, ujub bil mali kelawan bondo. Nomor 7 ujub kelawan harta benda. Iki sing kuwatah niki. Ujub kelawan harta benda. Kama akhbar ta'ala, kados ingkang dipun khabaraken Allah Ta'ala andalikal kafir saking mengkono-mengkono wong kafir idza qala nalikane ngucap sapa kafir ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafar. Jari wong kafir, ana utawi ingsun iku aktsaru luwe akeh minka saking sira apane malan bondone wa azlan luwe kuat apane nafaron bolone. Aku luwe akeh. Jadi niki nyritakaken napa nggih? Nyritakaken
Allah nyontokaken tiyang kalih sing siji wong fakir tapi sregep ibadah, sing siji wong sugih tapi mboten syukur terhadap kekayaannya. Allah umpamakaken ngene napa nika surat Al-Kahfi ya. Sing cerita aneh-aneh itu biasanya surat Al-Kahfi. Jadi sing siji niku diparingi Allah kebun kurma. Tentengahe niku wonten anggur. Ada air yang mengalir. Diparingi kecerdasan, kepandaian dalam mengelola kebun dan sebagainya sehingga panennya berlimpah sampai kekayaannya luar biasa. Sementara koncone niku miskin tapi sregep ibadah. Niku nyombongno dunyane, nyombongno kemuliaannya. Aku luwih akeh bondone lan luwih mulya timbangane awakmu. Jadi niki Allah nyontokaken mangke. Wa ilajuhu ayyatafakkara fi afatil mal. Tambane. Nah, kita dikenging angen-angen malih. Ayo diangen-angen tentang bahayanya dunya. Panca bayane dunya. Wa kathrati huquqi akeh hae dunya. Apakah semuanya sudah bisa kita laksanakan? Dunya sing kita miliki. Nah, kados wa kaifa yutasawwaru minal mu'min ay yu'jiba bi malihi wa la yahlu min taksirin fil qiyam bi huquqil mal. Posisi dibanggakan karo wong mukmin. Sekali dia kelas mukmin diberikan harta benda, harusnya piyambak ini berpikir tentang hak-hak harta itu. Min ahdihi min hillih wa wada'ihi bi haqqih. Ayo dipikir jubu iki halal wa haram. Teko apa duwe iku tekane. Terus wis dizakati ta? Wis disedekahi ta? Wis dibelanjakno nang ngene orang-orang yang berhak ta? Zakat ya wis gak tau, sedekah wis nemen medhite, jupuke ya ngawur, terus dibanggakno apane? Nah niki pada akhirnya wong sing dikai bondo akeh niku wae. Kali Gusti Allah dilenyapkan begitu saja, begitu melihat bondone ajur, kebone rusak, mboten panen napa-napa, dia baru menyesal, ya Allah. Ya, ternyata dunia hanya seperti ini. Seandainya saya mendahulukan perintah Allah, tentu tidak seperti ini. Wong-wong yang mati niku kadang-kadang ya kate pamit dhisik. Saat ini kita sehat mriki. Mungkin ada banyak tabungan tenggene rekening kita. Jagane mben dawa, jagane setahun, 2 tahun, 3 tahun. Tapi sapa roh, mari kok kene mari ngoten kita lara. Blek ngoten. Terus tabungan kaya apa? Mila Kanjeng Nabi niku moh temen mboten kados kula jenengan ya. Kanjeng Nabi niku salat eling tasih wonten hake wong miskin wonten griya. Begitu manten salat mayahi wiritan bajeng cepet-cepet wangsul. Kabeh sahabat tanda tanya. Lah apa Kanjeng Nabi ya? Biasanya gak ini, ana apa-apa iki. Melampah cepet ngono. Mboten suwe wangsul malih. Dipun tanggeti kali sahabat, napa Kanjeng Nabi wonten napa? Aku mang sembahyang. Eling ana hake wong fakir miskin sing gurung tak kek. Mumpung durung aku iki mati ninggalno hake wong fakir miskin,
Mulane aku mulai dhisik cegak ganggu nang ngene sembahyang. Kita niki setiap hari diganggu oleh usaha kita. Kita setiap hari diganggu oleh kekayaan kita, tapi kita menikmati itu. Anehnya, kita menikmati gangguan itu. Ayo coba sampean mikir, kate turu, itu, tangi turu kanggo apa? Kita mboten nate mengosongkan hati kita dari semua yang mengganggu untuk fokus ibadah kepada Allah, tapi justru kita menikmati gangguan itu. Ini bahaya. Harta yang diberikan oleh Allah mboten layak kita banggakan. Pun sampai kados dawe, kados omongane Qarun, laula annallaha radiya bi wa bihali ma'tani hada. Aku duwe dhuwit, duwe bondo sakmene kae. Iku tandha nek Gusti Allah seneng karo aku. Nek gak seneng gak mungkin aku dikai kemuliaan harta benda seperti ini. Iku kok Qarun. Ono wong alim, ono wong pinter dadak disugihno karo Gusti Allah, merasa kesugihannya karena kealimannya, niku kesasar. Bahwa harta benda diberikan kepada orang yang disenangi atau yang tidak disenangi. Terus Kanjeng Nabi, "Innallaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhib, wa inna madhadzal din yu'ti man yuhib, la yu'ti illa man yuhib." Dunia niku diparingaken kali Allah datang tiang sing disenengi ambek sing gak disenengi. Mbok ya wong kafir gak tau sembahyang, ya iso sugih. Masih wong gak sembahyang iso sugih. Wong sembahyang iso sugih. Ketaatan kula jenengan datang Allah tidak berpengaruh terhadap sugih lan mboten. Jadi pun salah paham nek kapan aku iki saiki nyambut gawe gampang sembarang enak iki gara-gara wawakan iki taat yo. Kata wong kafir nggih ngomong ngoten, padahal ya gak taat dhateng Gusti Allah. Merasa dicintai kali Allah. Lah agama, ketentraman, keimanan, kenikmatan kula jenengan ibadah hanya diberikan kepada orang yang disenangi. Jadi kula jenengan saged ngaji niki wis disenengi kali Allah. Tapi kena apa iki gak tau disyukuri, malah kadang-kadang budal ngaji sungkan ngoten. Nah, nikilah napa orang yang membanggakan harta benda mboten layak. Jadi angen-angene niku. Jadi banggalah ketika kula mboten banggalah nggih. Bersyukurlah ketika kula jenengan sedaya dijauhkan dari segala kesibukan yang mengganggu pikiran kula jenengan saat kita saged ibadah dumateng Allah. Jadi tidak layak. Terus wa anna